bal ahya walakin la tashurun. Sadaqallahu alazim. Hadratul kiram dumateng para alim ulama, para masayikh khususipun Romo Kiai Haji Sholeh Hayat saking PWNU, Romo Kiai Haji Thayyib Masudi, Romo Kiai Haji Ali Murtado, Romo Kiai Haji Sholeh saking Tebuwung, lan Romo-romo yang ingkang pintu ingkang ngapunten boten saged kula sebutaken setunggal-setunggal. Bapak-bapak saha sedaya para pengurus aktivis NU mulai saking PWNU cabang MWC Ranting beserta badan otonomnya ingkang tansah sangat kawula hormati. Syukur alhamdulillah wonten ing siang punika menjelang sore nggih kita saged sami-sami ziarah wonten ing makbarah menika, terutama ziarah wonten ing makamipun muassis NU, di antaranya dia menika Mbah Fakih Mas Kemambang kalian Mbah Abdul Hamid Fakih. Mugi-mugi ingkang kita laksanaken menika tansah mendapatkan ridha saking Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam mugi-mugi tetap diaturaken di makin dunia kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa imamul anbiya wa sayyidul muslimin wa ahsanun nasi khalqan wa khuluqan. Bapak-bapak saudara saudara ingkang kawula mulyakaken, ing mriki kawula nyuwun izin ngapunten mbok bilih mewakili keluarga. Sakjane tasih wonten ingkang luwih sepuh dibanding kawula, tapi ingkang sepuh niki tebih saking dukun wonten paman kula Paman Muhammad Sakar ing Jakarta niku putra saking Mbah Hamid satu-satunya ingkang tasih gesah. Lan niku mboten saged nderek ten barang menika. Wonten paman-paman misanan ingkang itu nggih boten saged rawuh sehingga kawula sebagai badan mewakili beliau-beliau perlu dipun kenalaken nggih kawula kok saged disebut sebagai dzuriyah menika jalure yang napa. Tegas asma kula Muntazim binti Atira bin Abdul Hamid, Muntazim bin Atira binti Abdul Hamid ya, bin Muhammad Fakih bin Abdul Jabbar. Terus lek kali Mbah Hamid menika kula Kaperna putu, lek kali Mbah Fakih Kaperna buyut. Bapak-bapak saudara-saudara ingkang kawula mulyakaken, ingkang pertama kawula perlu sampaikan iku wau dipun tangleti kalian Pak Yai Thayyib sakjane Mbah Fakih menika asmane sing bener Muhammad Fakih atau Abdullah Fakih. Beberapa hari yang lalu kurang ditanggal sing bener niku Muhammad Fakih atau Abdullah Fakih. Iki mungkin Pak Sholeh Hayat iki ingkang luwih sembarap saking PWNU. Tapi niku menggugah kula untuk menelusuri. Ternyata dari arsip-arsip ingkang rumiyin SK PBNU ingkang pertama, wakil PBNU sekretariatnya masih di Budukan Surabaya. Niku disebut Kiai Haji Abdullah Fakih. Dados Rais Akbar. Wakil menika ingkang pertama Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, wakil Rais Akbar Mbah Kiai Haji Abdullah Fakih. Tapi wonten ing kitabipun Mbah Fakih ingkang dikaji kalian Yai Mazmum Mustamar pondok menika An-Nususul Al-Islamiyah fi Raddi ala Madhabil Wahabiyah, kitab tentang menolak Wahabi, asmane disebut Muhammad Fakih bin Abdul Jabbar Al-Mas Kumambani As-Sidayi. Bukan jarang dikenal Pak Daruni ya. Yang dikenal Sidayunya As-Sidayi Al-Jawi. Indonesia baru dikenal tuh Al-Jawi. Nah, kula sebagai buyutipun nggih
Boten semerap sing bener sing pundi aslinipun kok wonten dua referensi, dua versi. Wonten sing nyebut Abdullah Fakih, wonten sing nyebut Muhammad Fakih. Nek boten repot-repot ya disebut mapun Kyai Fakih mboten mawon nggih. Lah nanti kula tingali ten kitab ingkang disusun kalian Habib Salim bin Jindan. Mungkin jenengan nanti semerap yang balik damel kitab yang menceritakan biografi guru-guru beliau. Di antaranya guru beliau itu adalah Mbah Fakih. Yang lain cukup menyebut dengan As-Syekh Fakih, ya, As-Syekh Fakih bin Abdul Jabbar Al-Masbumambani As-Sidai Al-Jawi satu malam. Bahkan kitab sing dikaji Yai Marzuki Mustam baru wonten Al-Dersi. Mungkin itu tambahan menurut kula. Sebelumnya Gresik nggih mboten sepira dikenal ya. Sing dikenal itu Sidayu kali Surabaya. Sebab kabupaten ning mboten kabupaten Gresik tapi kabupaten Surabaya. Nah, itu ingkang perlu kula sampaikan mengawali apa ingkang perlu kula sampaikan mewakili keluarga. Lajeng wonten pertanyaan ingkang nomor kali ingkang disampaikan dhateng kula terutama di MNO Jawa Timur. Ya memang itu bukan termasuk badan otonom ya, bukan ya. Tapi berkolaborasi dengan teman-teman Ansor, PRI, IPNU dan sebagainya, sehingga ya mereka juga NU juga. Pernah sangat jengkulo saja sing masuk pengurus, masuk pengasis. Niku Mbah Hamid, apa Mbah Fakih ini? Oke, kalau jawab. Kedua-duanya termasuk bagian dari muassis NU, pendiri NU. Dados wekdal NU didirikan, ingkang resminipun kan lahire tanggal 31 Januari 1926 utawi 16 Recep 1344 Hijriah nggih. Ahad legi. Ahad. Nah, itu sing rapat teng Kabupaten Surabaya. Dan hari kelahiran, tanggal kelahirannya itu bertepatan saat rapat di Kabupaten Surabaya. Waktu itu ingkang rawuh kata kiai, puluhan kiai. Wonten Kiai Hasbullah, wonten Kiai Ridwan Abdullah, wonten Kiai Haji Mas Alwi, wonten Mbah Abdul Hamid Fakih, lan lintu-lintunipun. Lajeng hasil musyawarah rapat menika menentukan jamiah itu jenenge napa. Sebab utusan terhijaz waktu niku kedah wonten jenenge, nek mboten wonten jenenge organisasi utawi jamiah mboten saged nyampaiaken. Mungkin jenengan pun separap sedaya ya. Wonten usulan saking Mbah Abdul Hamid Fakih, putrane Mbah Fakih menika, makame tenggih kami mungkin usulane jenenge ya menika Nuhudul Ulama. Disingkat NU. Jadi usulan pertama justru saking Mbah Abdul Hamid Fakih lajeng disempurnaaken kalian Kiai Haji Mas Alwi ingkang sampun menika dipun damel inggih menika Nahdlatul Ulama. Seandainya tidak ada usulan, seandainya wong Jawa kan senengane seandainya. Boten wonten usulan Nuhudul Ulama saking Mbah Abdul Hamid Fakih, mungkin Mbah Kiai Haji Mas Alwi wonten usulan menyempurnakan istilah menika dados Nahdlatul Ulama. Sehingga Mbah Kiai Abdul Hamid Fakih ugi disebut sebagai salah satu muassis utawi pendiri NU dari sekian puluh kiai-kiai yang lain yang hadir di Kabupaten Surabaya pada tanggal 16 Rajab 1344 Hijriah. Nah, makanya Mbah Hamid termasuk ugi salah satu muassis pendiri NU. Mbah Fakih yang saya wekdal rapat menika mboten rawuh sakjane. Nah, tapi kenapa kok disebut muassis juga? Salah satu muassis. Nah, wekdal menika Mbah Fakih ngutus
Mbak Abdul Hamid Fakih putrane ingkang luwih nem. Ternyata setelah kula telusuri tahun kelahiran pun Mbak Fakih, Mbak Hamid termasuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, wekdal kelahiran NU umuripun Mbak Fakih menika sampun sepuh. Mbak Fakih menika umuripun sekitar 70-an, 70 tahun. Lajeng Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari umuripun sekitar 55 tahun. Lajeng Mbah Hamid umuripun sekitar 30 tahunan. Nah, makanya karena keranten Mbah Fakih termasuk pun sepuh diwakilaken kalian Mbah Abdul Hamid Fakih. Mbah Hasyim Asy'ari 55 tahun kita siap berjuang ya. Masih lincah. Ya Mbah Fakih mungkin pun sepuh umur 70 terus diwakilaken Mbah Abdul Hamid Fakih putrane sing umure sekitar 30 tahunan. Lajeng Mbah Fakih teng menapa kok juga disebut muassis? Padahal waktu itu yang mboten rawuh nggih kita paten. Keranten sebelum berdirinya NU ternyata dari beberapa referensi yang kula pelajari, Yai Hasyim Asy'ari menika sering rembukan minta pendapat datang Mbah Fakih menika. Dan menapa kok nyuwun pendapat? Keranten Mbah Fakih menika kanca mondok, mulai saking Mbah Khalil Bangkalan, Kiai Saleh Darat sampai ten Syekh Mahfud afirmasi bahkan umur Mbah Fakih menika sekitar 15 tahun lebih tua, luwih sepuh. Keranten luwih sepuh nggih pantes mawon dimintai pendapat nggih, dijak rembukan nggih sebelum mendirikan NU. Saking menika lajeng Mbah Fakih nggih disebut sebagai salah satu muassis. Bahkan di Daulat pada saat berdirinya NU ingkang pertama ya, diangkat sebagai wakil Rais Akbar ingkang pertama, wakilipun Mbah Hasyim Asy'ari. Bapak-bapak saha sedherek-sedherek niku berkaitan kalian pendirian NU. Makanya muassis ingkang saking dukun ini termasuk istimewa. Dari sekian puluh muassis NU, ternyata dua itu saking dukun. Hubungannya bapak dan anak. Ya menikah. Yai Fakih kalian Yai Hamid. Walaupun yang saya bosan di pondokin dia pun ini dibalik Bang. Nah, ini termasuk catatan sejarah ya. Lah, Yai Fakih menika sedanipun kalian Mbah Hasyim Asy'ari luwih rumiyin pundi? Kinten-kinten. Luwih rumiyin Mbah Hasyim Asy'ari. Makanya kula nate kali satu referensi yang ditulis kalian Gus Dur, wekdal Yai Hasyim Asy'ari menika kapundhut, Yai Hasyim Asy'ari disamping sebagai Rais Akbar, ugi nggadahi gelar Hadratus Syekh. Wekdal niku, wekdal Yai Hasyim Asy'ari kapundhut, dawuhe Gus Dur niki nggih, dawuhe Gus Dur kula cuma nirokno mawon nggih. Gelar Hadratus Syekh menika boten wonten senam purun gentosi. Sebab jabatan ingkang utawi gelar ingkang berat, sebab jabatan Hadratus Syekh utawi gelar Hadratus menika kedah hafal kutubus sita bahasa ngaten nggih. Lah bahasa Asy'ari menika hafal kutubus sita. Bahkan gadahi sanad Sahih Bukhari langsung nggih. Lah wekdal niku boten wonten sing purun, yang ditunjuk wekdal menika para kiai-kiai nunjuk Mbah Fakih supados purun ngentosi gelar Hadratus Syekh. Tapi Mbah Fakih nggih boten purun kaboten, walaupun berkaitan kalian sanad Sahih Bukhari sami-sami angsal. Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari sama-sama angsal sanad Sahih Bukhari wekdal sami-sami mondok ten Hijaz menika. Iku dawuhe Gus Dur menika. Terus lajeng wonten pertanyaan malih kalau tidak ngerti kalian kanca-kanca demen.
sajane wakil Rais Akbar menika sinten? Soale wonten keterangan lintu sing nyebutaken wakil Rais Akbar niku Mbah Kyai Haji Dahlan Ahyat saking Kebon Dalem Surabaya. Nanti kepireng nggih? Nah, mungkin Pak Soleh sakit mangke mengklarifikasi sebenarnya apa. Nah, kula jawab, wakil Rais Akbar ingkang pertama menika Mbah Kyai Fakih Mas Kumambang. Ranten piyambakipun sepuh hanya bertahan berapa tahun ya. Lajeng digentosi kalian Kyai Dahlan Ahyat saking Kebon Dalem. Sajane mboten tiyang lintu. Kyai Dahlan Ahyat menika nggih adik ipare Mbah Fakih. Terus garwane Mbah Fakih asmane Bunyi Nur Khadijah saking Kebon Dalem niku rayinipun Mbak Yunipun Mbah Dahlan Ahyat saking Kebon Dalem Surabaya. Lajeng Mbah Dahlan Ahyat menika kalian Kyai Wahabullah damel perguruan NU ingkang pertama Tasrul Afkar ya. Surabaya itu sampai menika tasih wonten. Bahkan pimpinan Tasrul Afkar sasampune Kyai Wahabullah lajeng Mbah Hamid Fakih menika nggih termasuk pimpinan Tasrul Afkar. Nate Mbah Hamim Syahid saking Sepanjang itu nggih ngoten sami mawon penerusing nggih mboten Ahmadiyah ya. Ini cerita berkaitan kalian riwayat Mbah Hamid, Pak Fakih lan menika Bapak Ibu saha sedaya dados kita kedah bangga wonten ing dhuwur menika wonten kalih ulama ingkang disebut kalian termasuk muassis pendiri NU. Ya. Ternyata NU itu sangat elegan, sangat elegan, demokratis dan benar-benar mengedepankan azas musyawarah. Buktine napa? Nek organisasi ingkang lintu, ormas lintu, jamiah ingkang lintu antara pendiri, pemberi nama dan memberikan ambang itu tiang sami paling tiang setunggal dua kali. Tapi NU niku wakil berdiri yang terlibat puluhan kiai berkolaborasi. Yes. Berkolaborasi, makanya ini orang ngomong NU disebut gak demokratis itu, wah, gak bersejarah gini. Ternyata waktu berdirinya NU sudah sangat elegan, demokratis dan mengedepankan azas musyawarah. Puluhan kiai berkumpul. Sebagai sentral kiainya memang Kyai Hasyim Asy'ari. Tapi yang pemberi nama bukan langsung Kyai Hasyim Asy'ari, tapi yang pertama Mbak Abdul Hamid, lajeng disempurnakan kalian Kyai Haji Mas Abdul Aziz. Ingkang gambar lambang NU apa ya? Mboten langsung Kyai Hasyim Asy'ari. Kyai Ridwan Abdullah. Makanya Kyai Ridwan itu kan dalamnya di dalam kan bubutan ya. Oh, makanya PBNU pertama itu kan bubutan Surabaya. Bahkan kalau buka-buka arsip pernah PBNU itu sementara buat kita bubutan. Kita nggak nonton peristiwa nopo tanpa suruhan. Ya ada ya. Kira nggak ada peristiwa apa. Dasar itu Jakarta Stoyo kan. PBNU saat badan otonominya dan seterusnya di Jakarta Stoyo. Kucing Kalimantan ya, sesuai perpindahan ibu kota. Nah itu kita bangga, ternyata itu memang sangat elegan, ya didirikan oleh puluhan kiai. Bapak Ibu saudara-saudara yang kami muliakan, saking menika kawula atas nami keluarga Doria, benar-benar matur suwun sangat. Dumateng panjenengan sedaya, para pengurus, para aktivis, para jamaah Nahdlatul Ulama ingkang sakmenika nyempataken wekdal ziarah wonten ing makamipun Mbah Hamid kaliyan Mbah Fakih. Walaupun kalau ini tanggal 17 Agustus 2019 kanca-kanca Ansor Badr mengadakan ziarah ten makamipun Mbah Fakih Mbah Hamid, tahlil kebangsaan istilahnya ya.
Alhamdulillah dia sakit duki memberikan sambutan atas nama keluarga juga. Alhamdulillah setiap tahun Mbah Fakih walaupun tengriki mboten dikholi, ten PBNU setiap tahun dikholi. Sarang-sarang kalian orang mau asus ingkang lintung. Bahkan keluarga itu dipun suwun mewakili. Ten PBNU itu. Tahun kalau ingin ingkang mewakili dari misanan Pulau Jakarta, putrane Yai Najib Mukhtar. Nanti kepiring Yai Mukhtar Surabaya pun dalam, itu nggak ada putra Yai Najib, kemudian dosen Yai Uin Syarif Hidayatullah, Kiambae Ketua PP Ma'arif. Beberapa periode mulai zaman Gus Dur sampai zaman ini Kiai Hasyim Muzadi, Yai Najib. Nah kalau ini ingkang mewakili dari keluarga dari Jakarta, insya Allah setiap tahun Mbah Hakim, Mbah Hamid dikholidkan PBNU mereka. Tapi khusus Mbah Hamid setiap tahun sampun diwontenaken setiap tahun. Dan ngajenge masjid Usis Al Taqwa Karang Binangun, setiap tahun dipun laksanakan khol, termasuk Yai Marzuki Mustamar yang nanti dados pembicara wonten ing khol. Kalau kita katakan Bapak Ibu saudara-saudara ngapunten ingkang kathah boleh kata ingkang kawula sampaiaken lan pindah malih matur suwun sanget wabillahi taufiq wal hidayah wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.